Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi lahu wa li syafa'ati rasulillah wa bi barakati kalimatin lati la ilaha illallah Muhammadur rasulullah li qadai hajatina wa li qabuli du'aina min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Para rawuh, para jamaah, para sedherek ingkang kula hormati, puji syukur hasratun Allah subhanahu wa ta'ala biqalina alhamdulillahi rabbil alamin. Ternyata taksi wadhan hujan nih, wadhan semelet. Mugi-mugi sumure milimali. Gini jenengan betul untuk yang ya pak. Mugi-mugi sumure wonten toyane mali bening. Niki malam Rebo kula lajengaken bismillahirrahmanirrahim. Faslun fima yaqulul maridu linnajati minal azabi. Faslun utawi ikilah pasal fima ing dalem barang yaqulu kang ngucap utawa donga dedonga sopo almari duwong kang lara lina jati krono nga arah golet selamat minal ngadhabi saking azab. Niki teksi kaitane babagan tiang sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Akhroja derita ake sopo At-Tirmidziyu, Imam Tirmidzi, wan Nasa'iyyu, Imam Nasa'i, wa Ibn Majah, Imam Ibnu Majah, wa Hibban, wal Hakim. An Abi Sa'idil Khudri wa Abi Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah wallahu akbar saddaqahu rabbuhu. Faqala la ilaha illallah illa ana akbaru. Wa idza qala la ilaha illallah wahdah la syarika lah qala Allahu la ilaha illa ana wahdi la syarika li. Wa idza qala la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu qala Allahu la ilaha illa ana liyal mulku wa liyal hamdu. Wa idza qala la ilaha illallah wahdahu wa la hawla wa la quwwata illa billah qala Allahu la ilaha illa ana wa la hawla wa la quwwata illa bi. Man qalaha fi mardihi thumma mata lam yat'amhu nar. Niki wonten hadis mangkola man utawi sapa wong kola ngucap utawa donga sapa man donga ing lafal la ilaha illallah wallahu akbar saddaqahu rabbuh. Faqala mongko nuli jawab sapa Allah la ilaha illa ana la ilaha ora ono pangeran kang wajib dan sembah illa ana kecuali kejaba ingsun. Maksudnya Gusti Allah, ana utawi ingsun Gusti Allah iku akbaru lebih agung. Wa idza qala lan arikalane donga sapa man ing donga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
Kola mongkon jawab betapa dawuh sapa Allah la ilaha illallah ora ana pangeran kang wajib dan sembah illa ana kecuali ingsun Gusti Allah wahdi halas wiji ingsun la syarika ora ana sekuton li kadua ingsun la syarika ora ana sekuton iku mujud li marang ingsun wa idza qala lan arikalane ngucap tawan donga la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu qala mongko dawuh sapa Allah la ilaha illa ana ora ana pangeran yang wajib den sembah kecuali ingsun Allah liya iku tetep kaduwe ingsun al mulku utawi kekuasaan waliyalan iku tetep kaduwe ingsun alhamdu utawi segala puji utawa puji-pujian wa idza qila wa idza qala arikalane ngucap utawa ndonga la ilaha illallah wa la hawla wa la quwata illa billah qala mongko dawuh sapa Allah la ilaha illa ana ora ana parane wajib dan sembah kejaba ingsun wa la hawla lan ora ana sumengkreh wa la hawla teng bahasa ini saya tidak ada daya wala kuatalan orana kekuatan iku mujud illa bi kejaba ingsun. Nah niki jane ketika kula njenengan donga utawa ngucap kalimat-kalimat thayyibah Gusti Allah niku asline juga jawab atus niku. Mung masalah kula njenengan kan mboten krungu nggih. Grumune kepripun niki pemahaman mantan mriko lah nggih. Bagi tiang-tiang sing sampun ya sederhana tingkatan wali lah tingkatan sing pun kasaf kebuka atine niku saged. Ketika ndonga utawa ketika salat ndonga surat Fatihah niku saged mireng utawa saged krungu jawabane saking Allah Subhanahu wa taala. Ibu tingkatan beriko. Dados tumrape kula lan panjenengan sing tiang awam sing saged boten dereng saged buktikaken kados niku. Ya minimal ngertos utawa mangerteni bahwa Gusti Allah niku selalu nomoi komunikasi kali hamba-hambane. Setiap saat, setiap waktu Gusti Allah niku terus komunikasi kali hamba-hambane. Mboten pedhot. Cuman iki bahasane bahasa hakikat nggih, terus bahasa alus, bahasa lembut, tidak mudah dipahami oleh sembarang orang. Nah niki lajengipun mangkola haman utawi sapa wong kang ngucap fi mardihi ing dalam kondisi larane wong suma mata tumuli mati lam yat among ko ora mangan opo anaru geni neraka. Terus kalimat thayyibah wau ketika jenengan kula jenengan diparingi lara sabar saged disambi wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lan sak pitulute wau niku niku kemudian mati dilalah seda ninggal mongko mboten badhe geni neraka niku mboten doyan neraka mboten doyan niku kalimat thayyibah nggih miftahul jannah la ilaha illallah kuncine surga niku kalimat la ilaha illallah. Nah teng mriki la ilaha illallah niku ketika diwaca kondisi lara kemudian diparingi mati niku geni neraka mboten doyan terus niku maring tiyang sing ngucap la ilaha illallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ibnu Asakir analiyin karamallahu wajha. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatun utawi pira-pira kalimat ikuman utawi wong qolahunna iku ngucap utawa ndonga ing kalimat wau ngindawafatihi adikalane arep matine wong dakhalal jannata mongko manjing surga. Kalimatnya nopo la ilaha illallah al-halimul karimu. La ilaha illallah al-halimul karimu. Salasan ing ambal ping telu. Walhamdulillahi rabbil alamin lan lafal walhamdulillahi rabbil alamin salasan ambal ping telu juga. Tabarakalladzi biyadihil mulku yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lan kalimat niku. Tabarakallahu tabarakalladzi biyadihil mulku yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niku dakhalal jannah manjing surga. Niki teksih rentetane kali kalimat la ilaha illallah. Cuman benten buntute. Intine la ilaha illallah, cuman benten buntute. Intine donga utawa waosan wacana la ilaha illallah. Hanya beda-beda beda buntute, beda akhir kalimat. Pun. Wal hakim ulan cerita ake sopo imam sopo hakim an Sa'id ibn Abi Waqqas radhiyallahu an anhu sallallahu alaihi wasallam ayyuma muslimin utawi endi wong Islam qala iku ngucap sopo man fi marid fi mardihi ing dalam kondisi larane man ing kalimat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zolimin. Ing kalimat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zolimin. Arba'ina marot patang puluh ambalan. Fama tamongko mati sopaman fi mardihi ing dalam larane man. Fi mardihi dhalik ing dalam lara mengkono. Larani kuku tia mongko den paringake lahu marang man opo ajrun gam ganjaran sahidin ganjarane wong kang mati syahid wa im bari'a lan lamun waras sapa man baro'a mongko waras waqad ghufirat halat teman-teman den sepuro lahu marang man opo jami'u dzunubihi sekabehane pira-pira dosane man sing kala wingi kula sampun aturaken bahwa lara musibah utawa hal-hal yang tidak enak lagi. Hal-hal tidak enak, musibah, kaitannya musibah, lara, paceklik, kembali terang, laka banyu, susah. Niku carane Gusti Allah perhatian dumateng makhluke, dumateng manungsa. Terus perhatiannya Gusti Allah niku tidak disampaikan lewat nikmat sing kathah tapi justru sebaliknya disampaikan lewat bilai bala bencana pilara lan sak piturute sing ora enak niku wau. Sebab ketika menungsa diparingi nikmat niku mesti bakal kelalen dumateng Gusti Allah.
Tapi ketika menungsa niku diparingi bilai lara, susah, paceklik, bangkrut, niku mesti bakal sambat-sambat dumateng Allah, bakal merek-merek dumateng Allah, bakal kemutan maring Allah Subhanahu wa taala. Niku bahasa kenabian utawa bahasa nubuah utawa bahasa hakikate kados naten. Niku bahasa hakikate kados naten. Tapi bahasane menungsa umum kados kulawan panjenengan kan mboten kepengin sing kados niku. Kepengine salat sepisan salat rong rakaat langsung dudak sake kandel. Ngisi amplop 5.000 glutak balike 1.000 kan karepe kados niku kulawan panjenengan. Kula riyin juga mikire sing jenenge wong perek Gusti Allah kayane kepenak uripe nggih. Dongane kesempatan apa-apa kesempatan uripe kepenak. Nggih begitu ngertos wonten hadis kados niki malah mikir pindho balik nggih. Justru tiang semakin parah Gusti Allah niku semakin kathah coba aneh. Kathah dicoba, kathah coba aneh, kathah sing intine Gusti Allah niku ora terima nek menungsa nek hambane niku kelalen kali Gusti Allah. Begitu. Ning niku tingkat-tingkatan, tingkat-tingkatan. Tingkatane Nabi kados Nabi Ayub wis dicoba macam-macam ya, wonten sing dugi saking dunyane banduara nganti ditinggal garwane awake begudigen nganti telas. Tingkatan Nabi katanya niku, nah, tingkatan menungsa umum di tetep katanya niku dicoba kali Gusti Allah, tapi tingkatannya benten-benten berdasarkan kadar ketakwaan utawa kadar keperkane dumateng Allah Subhanahu wa taala. Semakin jenengan perek, ya cobaane semakin abot. Atus niku. Karena hakikate Gusti Allah niku mboten trima ketika wonten tiyang sing perek kare Gusti Allah niku malah kelalen dumateng Allah. Ketungkul napa nggih ketungkul ngurusi dunya. Dunya niku ngetungkulna. Ketungkul ngurusi dunya. Ning wonten kados Imam Asy-Syadzili niku, Syekh Syadzili niku nggih terkenal wali para kali Gusti Allah ning dunyane mbandu wara. Zaman semanten nganti kereta dokar. Zaman semanten dari wonten mobil dokare niku emas. Keretane niku emas saking sugih zaman semanten. Tapi kekayaan harta bendane mboten menyebabkan piyambake kelalen dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ning kathah-kathahe tiyang, kathah-kathahe menungsa niku ketika diparingi kenikmatan niku kelalen kali Allah Subhanahu wa taala. Niku rahasianya seperti itu nggih. Rahasia di balik kesusahan. Jebule Gusti Allah niku anu memang sengaja damel napa iki wong-wong sing perek lagi merek niku memang uripe susah. Karena tujuannya kon semakin merek. Kon semakin perek, semakin perek, semakin perek. Niku bahasa hakikate kados ngaten, bahasa kenabian. Nopo jenengan dongan jaluk sugih nggih angsal mawon, dongan jaluk sugih nggih angsal, dongan jaluk sehat sentosa waras kuat
Bergas Trengginas Akas. Ini kenging-kenging mawon angsal-angsal mawon. Pun kados ngaten niku. Wa Tabrani lan critake sapa Imam Tabrani ing dawuh mangqoroa man utawi sapa wong qoroa maca surata kul huwallahu ahad ing surat kulhu fi maradihi ing dalam larane wong alladzi yamutu kang mati sapa wong fihi ing dalam larang mi'ata marotin kelawan satus ambalan lam yuftan mongko ora den fitnah sapa man fi qabrihi ing dalam kuburan ing dalam kubur wa aminalan aman min dhototi saking penyempite kubur min dhototil qabri saking seseke utawa penyempite kubur wa hamalahu lan gawa iman sapa al malaikatu para malaikat yaumul kiamat ing dalam dina kiamat bi ajni hatiha kelawan sewiwine malaikat hatta yujizuna henggong ngliwatake so para malaikat iman minas siroti ilal jannah saking sirot dugi surga niku kul huwallahu ahad ping ketika jenengan enggak ada sederek sawe lara sing banget nih niki teng mriki diwaosaken kul hu ping mi'at tak marotin satus ambalan. Nah niku bakal aman tiang sing lara niku ketika ninggal niku bakal aman saking fitnah kubur lan badhe dikawal utawa digandeng malaikat dumugi wonten ing dina kiamat dituntun nglewati sirat dugi surga. Dengan Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ukhbiruka ala ana ta ora ukhbiru critani ingsun ka ing sira bi amrin haqqin kelawan perkara kang hak man utawi sapa wong takalama lamun ngucap bihi sapa ing kalam fi awali mad jangi ing dalem kawitane mimar rodihi kawitane larane najahu mongkon slametake sapa Allahu Allah minan nari saking neraka. Kultu matur ingsun bala nggih. Ola dawuh sapa Kanjeng Nabi la ilaha illallah yuhyi wa yumit wa huwa hayyul la yamutu wa subhanallahi rabbil ibadi wal baladi walhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Allahu akbar. Niki mandan dawang itu. La ilaha illallah yuhyi wa yumit wa huwa hayyul la yamutu wa subhanallahi rabbil ibadi wal baladi walhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Allahu Akbar. Wa dhamma li tamanna Allahumma in kunta
amrotani liqabdi ruhi fi marati hadza faj'al ruhi fi arwahi man sabaqat lahum minkal husna wa'idni kama a'adta ula'ika alladhina sabaqat lahum minkal husna immutta fi marati kadhalik fa ila ridwanillahi wal jannati wa in qatik tarafta dzunuban taballahu alaik. Niku dongane dawa pun liwati mawon wa muadin lan cerita utawa wonten hadis mele saking Muad mangkana akhiru kalamihi man utawi sapa wong kana ana sapa man apa akhiru kalamihi akhire kalim akhire ucapane man iku la ilaha illallah ing lafal la ilaha illallah di akhir hayatnya niku ucapane akhir kalimatnya la ilaha illallah dakhalal jannah manjing surga. Niki hadis terkenal nih. Hadis terkenal sering diucapkan. Wa'an Ibni Abbas. Lan hadis mali saking Ibnu Abbas. Iftatihu ala sibyanikum, iftatihu miwiti siro kabeh. Ala sibyanikum ing atase piro-piro anake siro. Awala kalimatin ing dalam kawitane guneman bila ilaha illallah kelawan kalimat la ilaha illallah walakinu lan talqin muruki siro utawa talqin walakinu hum lan nalqin siro kabeh ngindal moti ing nalikane wong arep mati la ilaha illallah ing kalimat la ilaha illallah fa innaman mongko satu hune wong kana ono sapa wong apa awalu kalimatihi awal kawitane kalimate awalu kalimatihi la ilaha illallah kalimat awale la ilaha illallah wa akhiru kalimat hilan akhire kalimate akhir ucapane la ilaha illallah thumma asha mongko urip sapa man alfasanati ing dalam 1000 taun masuk ila mongko ora den takoni ngandambin saking sewiji saking dosa wahidin sewiji-wiji terus meskipun jenengan urip 1000 tahun alfa sanatin 1000 tahun tapi awal kalimat la ilaha illallah akhir kalimat la ilaha illallah iku mboten bakal ditakoni babagan dosane. Ini gampang ya, cerita gampang tapi prakteknya niku tidak. Tiang sing ketika sekarat niku kelingan kalimat la ilaha illallah niku tiang sing angsal pitulungan sing jelas kan. Karena konon ceritanya ketika sekarat niku kondisi awak mboten karu-karuan ceritane iki. Ceritane tiang sekarat niku kondisi awak ora karu-karuan kepengine mbuh apa ora karu-karuan. Terus boro-boro kemutan kalimat thayyibah. Karena awake dhewe mboten kelingan. Nah, makane barang siapa yang ketika sakaratul maut di akhir hayatnya bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah niku dakhalal jannah, masuk surga. Teng riwayat sanese teng mriki mboten badhe dipersoalkan urusan dosane. Nah niku la ilaha illallah niku sepele tapi
ketika kondisi sakaratul maut itu menjadi istimewa. Istimewanya niku, tiang sing saged kemutan kalimat la ilaha illallah ketika sakarat niku tiang-tiang sing angsal pitulungane Allah Subhanahu wa taala. Makanya teng ajaran guru-guru thariqah niku dibiasakaken maos la ilaha illallah. Sekatah-katahe sesering-seringe ngelatih, ngelatih ketika sakaratul maut niku tetap bisa kelingan kalimat la ilaha illallah. Maksudnya teng mriku ujane. Salah satu maksud kenapa teng thariqah niku dikirale la ilaha illallah. Karena la ilaha illallah niku kunci. Juga kunci surga, juga kunci niki. Barang siapa yang di awal hidupnya sampai di akhir hidupnya mengucapkan la ilaha illallah niku manjing surga. Niku kados niku la ilaha illallah. Ketika kondisi sehat kados niki tanu gampang. Ketika kondisi sehat kados niki ngomongin jenengan sing tukang adan niku kan mesti gampang ucap la ilaha illallah. Tapi ketika kondisi sakaratul maut, nah niku sing luar biasa. Iki kados contoh sing sederhana mawon, ketika jenengan kepaduk lara. Nah, niku sing disebut nopo kados niku? Nah, niku kan nggih contoh nih. Ketika sing disebut jangkrik. Berarti kan niku ketika sing disebut innalillahi. Nah, niku kan makane napa nilainya benten nang mriku. Niku napa saged nggih ngaca nggih. Ketika kula lan jenengan isih kepaduk sing disebut napa? Jangkrik. Nah, berarti niku kedah ditandani mbok nganti kebablas. Niku sing kondisi kepaduk setiap hari niku kan kondisi lara ning teksih di nggih teksih lumrah nggih teksih benten ketika semakin sakaratul maut niku kan wis kondisi kesadaran niku pun mboten wonten. Utawa awak niku pun lara komplikasi nggih detak jantungnya wis mboten dhuwur tapi wis mulai lambat getih niku mlakune wis alon lan niku kan kondisi awak wis ora karu-karuan rasane wis mbuh makane ketika taksi kelingan kalimat thayyibah la ilaha illallah niku berarti angsal pitulungane Allah Subhanahu wa taala. Wonten mali lajeng wonten dawuh mali waruwiya lan critakaken lan den critakake apa dawuh ma mimayitin ma ora ono mimayitin wong kang arep mati yukra'u kang den wacaaken ngindahu ing dalem sandinge wong sekarat wong arep mati niku Yasin ing surat Yasin. Apa Yasin surat Yasin? Ila hawana angin iku ngentengake sapa Allahu Allah ngalahi ing atas eman. Terus surat Yasin dibacakan ketika tiang sawek sakaratul maut utawa lara kritis niku saged ngentengaken ngalahi ingat seman wa yustahabulan dan sunatakan idah tador idah tadorona tatkalane sekarat idah tadorol mayitu tatkalane sekaratul maut ayak ro'angin dahu aidun suratul ro'ad
Surat Ar-Ra'd. Juga disunahkan selain surat Yasin juga surat Ar-Ra'd. Wasane napa nggih surat Ar-Ra'd nggih kula nggih mboten hafal. Nggih teng Qur'an lah tuh waos sak patos mawon. Niku saged ngenthengaken. Fa inna dzalika mongko satuhune mongkon-mongkon surat Yasin dan surat Ar-Ra'd iku yukhaffifu ngenthengaken, saged ngenthengaken nganil mayiti saking mayit. Sakrotal mauti ing sekarat mati, sekaratul maut. Wa annahu lan satuhune mongkon-mongkon surat Yasin dan surat Ar-Ra'd iku ahwanu liqabdihi ngeringanaken marang metune ruh wa aisaru lisaknihi lan gampange gampangaken marang tingkae mayit. Wa zakaro jama'atun lan nuturake nutur sapa golongan ulama annasiwaka ing setuhune siwakan iku yusahilu gampangake apa siwakan khurujarruhi ing metune ruh. Nah niki siwakan juga saged gampangaken metune ruh, maksudnya nyiwaki tiyang sing sampe sekarat niku nggih disiwake untune. Siwakan niku saged gampangake metune ruh. Listiyakihi krana olehe siwakan listiyakihi sallallahu alaihi wasallam krana olehe siwakan Kanjeng Nabi ngindamotihi nalikane sedane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika sedane niku siwakan. Makanya siwakan niku disebutkan oleh para ulama saged gampangake metune ruh saking jasad. Ini cerita ruh di medeni, ini cerita sekarat-sekarat. Pun nangis cekap semanten rin macam medeni, ini cerita-cerita sekarat itu. Intinya kata sangat mawon donga mugi-mugi angsal pitulungan saking Allah Subhanahu wa taala, terutama ketika kondisi-kondisi kritis kata sawun niku, ketika sekarat, ketika menjelang meninggal saged diparingi pitulungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Saking kawula cekap semanten kurang lebih nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli. Ya Rabbi salli